Sugeng dalu Mas Klidik. Alhamdulillah sugeng dalu Mak Cangik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sehat nggih Mas nggih. Alhamdulillah pangestu panjenengan sehat bagas kewarasan Gus. Syukur. Pangapunten ingkang kathah. Napa? Kula jumeneng wonten mriki njur ngingkuri para pesinden panjenengan. Nggih. Janipun sampun dipun wantu-wantu kalih Kang Rama panjenengan. Pripun? Yen sok kala sindene lenggah nika dagelan wae nggih mboten etis menawi jumeneng wonten mriki. Oh, ngoten. Nggih. Ning nyatane situasi dan kondisi. Nggih matur nuwun mugi mriku nggih pun penuh nggih. Mriki nggih wiraswara panjenengan. Nggih, mosok andagal ning mburi kelir kan ya sapa sing guyu nggo, ya ta. Nggih mboten nanging lak empan papan. Empan papan. Nggih mugi-mugi kemawon benjang keluarga besar Golkar ing samangke anggenipun gelar wayang kulit panggungipun langkung wiyar mboten kados dalu menika. Ini masukan nggih niki nggih. Masukan ning yo ngarep-ngarep, Mas. Oh iya. Nggih. Matur nuwun Mak Cangik Yuli Mbok. Dalu menika salam kurmat taklim kunjuk dumateng Bapak Bupati. Nggih. Bapak Bupati Ngawi, Bapak Oni yang selalu cinta kepada budaya, selalu dekat kepada masyarakat. Ini menunjukkan pemimpin hebat yang akan mensejahterakan seniman-seniwati dan membahagiakan masyarakat Kabupaten Ngawi. Ini mula alhamdulillah kula panggih Pak Oni menika sampun kaping gangsal wayangan, Mas. Lho, hari jadi. Wow, nggih. Hari jadi Ngawi pun ping 5 kula ning sik rencana. Ngoten sik dereng. Wah, Pak Haji Muryanto nggih lenggah, Pak Wabub Madiun nggih lenggah. Oh, Pak Hari Muryanto. Nggih, Pak Hari Muryanto lenggah. Mbah nuwun, mongko wingi ya bar hari jadi no. Wah, nggih, matur nuwun kula mboten saged nderekke panjenengan kala wingi. Mas Luduk saged nderekke to kala wingi. Endi? Teng Kabupaten Madiun. Wah, ya jelas urung iso no. Loh, lah ki kena ngapa? Saka jope kebak pisan. Mboten, Mas. Lah terus ora dijak. Ora dijak ki budidaya. Bapak bagaimana tindak lanjutnya? Ya wis insyaallah ya wis to. Ning alhamdulillah Mas. Delapan. Dalu menika kaberkahan para punggawa-punggawa agung, para pyayi-pyayi pinunjul yang selalu mempertahankan seni tradisi budaya wayang kulit. Mula ngen ngeten iki kula nderek bingah. Setidaknya keluarga besar Golkar sudah membantu perjalanan perekonomian kula sak keluarga. Leres. Mboten namung senimanipun ingkang pikantuk rejeki, klebu kadang-kadang bakul saestu. Ingkang parkir nika. Nggih. Mongko modale Gur Dream karo Rafia puluhan yuta lho entuk. Lah saestu kok. Saestu. Niki mpun meleh kok niki mon bojone parkir teng kene alun-alun Blitar, Mas. Sesasi gaji sewengi menika 5 yuta, Mas. Lho, kamu kok ming jaga parkir tok, Mas Cahyo. Satu malam 5 juta. Lho, kok iso akeh men? Kalau nyolong helm. Oh, nyolong helm mbok kandhake. Yo kreatif kok. Mulakan nggih Mas Cahyo. Nggih. Ini menunjukkan bahwa keeratan keluarga besar Golkar yang selalu dekat dengan hati masyarakat. Nggih, Pak. Masyarakat pingine ngeten iki, Mas. Nggih, leres. Dadi ora butuh sosialisasi sing rena-rena, ning butuh pendekatan masyarakat lewat jiar budaya wayang kulit. Nggih, dawuh leres. Saestu, Mas. Kathah para DPR ingkang lenggah. Nggih. Keleben jenengan piyai kalih niku nggih DPR. Kula nggih, kula DPD, Mas. DPD, Dewan Perwakilan Daerah. Dewan Perwakilan Dagelan. Ayo ngono kuwi diomongke sik. Dewan Perwakilan Dagelan. Wis sosialisasi. Wis, aku sebelum sosialisasi saya sudah mengadakan musda. Musyawarah daerah. Musyawarah Dagelan. Oh, beda anu Mas. Strukturalnya itu beda. Karena musyawarah Dagelan itu membahas masalah UUD. Undang-undang dasar. Undang-undang Dagelan. Loh. Lah kuwi pasale pira? Pasale ndelok sing nanggap. Loh. Kok iso ndelok sing nanggap? Lek kanca dhewe ya 7.000. Lah nek bengi iki go kan? Bengi iki ya jelas cetha no. Pira, Jok? Ya akeh tapi sayang sih to. Ngapa? Angger meneng lapangan kelek jedinge mumet aku. Ayo wong ki kudu situasi harus kita taati. Kok sik to, sampean mergo tekane iki telat. Telat pripun lho kula sono ning mriki lho, Mas. Kula kalih kanca-kanca sinden pengrawit niku sampun dipun cawisi wonten dalem mriku. Wah bowera mriko. Kamar mandi kathah resik, daharan banyu mili ora nek enteke apa wae ana lho. Sampeyan teko telat akhire ya kaya ngono kuwi. Lah iya,
Mula ora ana papan panggonan kejaba mburi panggung. Lah nek ya kuwi kok. Lho. Lah nek lak tetep disyukuri. Ya tetep syukuri wong ditanggap kok. Lah dadi lek nun sewu toyan ning mburi panggung mau. Toyan niku napa? Nguyuh. Toyan Bocah ora ki, ngerti. Mula ta sinau tata krama basa Jawa ki penting. Nguyuh ki basane toyan. Nah. Iya, Toyan. Nggih, Mas, anggen kula toyan wae teng wingking. Lah mburi truk pirang-pirang ngono ya. Ah teng mburi truk no. Lah ngapa? Nggih, toyan niku wau. Delalah anggen kula toyan niku wau. Ning mburi truk to. Kula pas toyan ning mburi truk. Delah pas toyan kula medal. Heeh. Treke mlampah. Lah terus kepiye kuwi? Akhire nggih kula tut ning. Lah kuwi untung ra keserempet ra cuwil mangsamu wong anggun jebles. Jane ajeng ora lho panjenengane kok gatekke kluthuk nganti detail banget lho. Lah ya tenan lho, tegese ngeten lho, Mak. Agama Iki. niku ciri-ciri wong sing nyemplung neraka jahanam. Iki. Nah, sampean kudu ngerti. Siji adalah provokasi. Yang kedua adalah wong sing seneng ngrasani. Yang ketiga adalah wong sing pipis ora gelem cewek. Kuwi tenan kuwi. Intipe neraka jahanam kuwi. Sampeyan kandha ngoten niku padha aru nyemoni yogane jenengan. Kok iso? Ayo gone jenengane disempret-sempret ni wit debok sak mlombane. Kok iso? Loh, ambak ngono dhek mesti nggo aku wae. Lho. Ane nek aku ora resik niki malah sangu obat niki. Loh, lah lara apa piye nggo obat? Ora ya mek obat tabit niki wonengen. Dadi atus dhewe ngono. Tak selentik kok mau. Mangsane penjalu lek ngendikan mbok sing sekeca. Wong, Menika wonten sak ngajengipun Nggih. para-para Lah, piyambak. ngoten lho, Pak. Iki ya pokoke muga-muga ngeten iki jenengan kalih kula ngeten. Dadi profesi apapun kaya awake dhewe seniman seniwati. Kuwi sok kula jagakne apa ki paribasan mung jagakne tanggapan. Nggih. 2 tahun yang lalu, hampir 3 tahun yang lalu, Nggih. kita dilanda pandemi. Agak pasif. Agak pasif. Jadi mulane saka kuwi manfaatkanlah masa jayamu sebelum masa suramu datang. Nggih. Manfaatkanlah masa sehatmu sebelum masa sakitmu datang. Betul. Dan manfaatkanlah masa hidupmu sebelum masa matimu datang. Lah ini loh. Elok. Ini calon dewan yang tidak terpilih nggih ngeten iki. Mula alhamdulillah. Kok tidak terpilih ya? Lah sapa sing gelem milih wong nyalonke juru kunci mayit demo lho. Demo nek ndasmu kuwi ya. Ora, lah sampean ki Pak Marpo dadi anggota dewan. Aku ki jane nun sewu lho, Pak. Saya tuh di daerah saya di Blitar. Sebetulnya saya itu sudah terpilih, Pak. Sebagai anggota dewan. DPC. Weh, Dewan Perwakilan Cabang. cabang. Partai Golkar. Elokno niku. Sampun, Pak. Nggih. Lah tapi kalau secara listening skill dan sumber daya manusianya tidak dilengkapi, mana bisa kamu bisa dipercaya oleh masyarakat? Yang penting kan kita sosialisasi dekat dengan masyarakat itulah yang penting kita itu tuh. Lah nek sosialisasi ora iso maca buta huruf ngendi iso tekan gon. Loh, DPC, ketua DPC. Apa? Buta huruf ora masalah, kongkonan sekretaris. Kuwi kok sik to. Ketua iki adate lek ana surat sampean Lho, datang lho. tanda tangani saurunge tanda tangani Ketua diwaos kok- dhisik. Lah iki Ketua iki sing penting diwaca maca anak buah. Oh, wacanen. Ketua kok, Pak. Kles diwaca maksudnya apa lagi kene tanda tangan. Kan selesai, Pak. Ketua kok, Pak. Sik upamane adate ya nun sewu ya lek DPR niku, lek rapat lek ning restoran. Nggih. Mongko neng kono mesti dijawisi kertas kosong kon nulis dhewe-dhewe apa sing didahar apa sing diunjuk. Lah nggih. Kowe terus piye ngono kuwi? Loh, digambar lho, Pak. Kok iso digambar wong nulis kok digambar ki lho? Loh. Mergo awake dhewe ra iso maca, ra iso nulis kan pesen apa-apa digambar, Pak. Upamane terus sego goreng piye pesen? Sego goreng iki digambar bunder nyatil-nyatil. apa kuwi? Wajan. Andike Cerdas digambar ni. menandakan itu Pesen sego goreng. Sate kambing upamane. Sate kambing digambar tusuk karo kene wedhus. Ngantek pelayan raro bacok gegere. paham Sik kuwi lek mangan, lek ngombe. Nek kuwi napa? Teh. Teh yo digambar gelas diplas coklat, Pak. Artine apa? Teh. Wedang kopi. Wedang kopi yo digambar gelas kene bunder meletek tengah. Kok Apa kuwi? bunder meletek tengah ki apa? Kopi lho. Apa enek kok meletek tengah? Kopi kelek mengkurep mentundung lumano kelek bunder meletek tengah ngene. Bener Mas, angger mlumah mesti ana mleteke. Teh wis, kopi wis. Lah nggih. Lek pamane senengamu susu, lemu piye? Lek wedang jahe niku digambar gelas. Mriki digambar mleketot ngoten. Kuwi apa kuwi? Wedang jahe. Ah. Mergo untuk menjaga stamina, Pak. Jahe wis, teh wis, Nggih. kopi wis. Saiki Nggih. pamane pengen susu. Lek wedang teh. Menika digambar gelas, Pancen senengane akeh kok. dipulas coklat. Niku wedang teh, Mas. Tuh. Dalem.
Kowe wis tau ngemut mercon bledos ning cangkemmu. Kula dereng. Jenengan nate ta, Dik? Ora. Sing dikersake iki wedang susu, Mas. Lek wedang susu kuwi rasa digambar. Lajeng Pelayane diceluk. seumpama Kue pelayan. aku pelayan. Upama lho ya. Umpamane ngene. Ah, kue pelayane. Waduh. Aku sing pesen. Bapak ketua DPD. Iki pelayane lanang apa wedok? Ya wedok, Mas. Oh iya. Tak genahne lho. Sini. Oh iya Bapak. Mau ngersake menapa? Saya pesen wedang. Ini menyinggung fisik Mas niki. Iki undang-undangnya ana ki pelecehan sampean. Lah nek nduding secara fisik berarti sampean ki ngino karo saranduning badane manusia. Ya digambar nak no. Lah digambar piye? Bunder, Terus bunder. Ni. Lambene elek ora. Kuwi ya padha wae kok iso. Lah piye wong pesen? Loh, lah paling tidak bagaimana caranya biar tidak menyinggung fisik seseorang. Lek gambar piye lek pesen wedang susu? Kalau mau gambar wedang jahe mbok gambar piye? Gelas wis kene melekitat ngono. Lah paling tidak itu juga digambar biar tidak menyinggung. Lek gambar? Sini digambar gelas. Ya. Terus di sebelahnya itu digambar sapi. Nah, kuwi berarti SD-mu kurang. Kok bisa? Kene gelas, kene sapi. Engko lek sampe gelasnya didek sapi pecah, ras do ngombe kowe. Sing bener iki bunder, ni. Kuwi kaya nggane sapa? Tekku dhewe. Wong kok lehmu sembrono. Ini dalam rangka tasakuran, Mas. Tasakuran dono rasa, Dono pelestarian rasa. seni Pak, budaya. iki gojek, Pak. Ngentekke ragat golek nikmat ngedohke laknat. Mula dalu menika saestu Mas, Nggih. Mas Cahyo. Mula Pak Sarjono nggih ingkang lenggahi. Nggih, Pak Sarjono sebagai ketua DPD Bapak Bapak Ngawi. Kalih Pak Oni, Pak Bupati Ngawi, Nggih. Sampun sapet jagong dangu to. ya wis plek. Sapa? Sama beliaunya Pak Oni, kita kok familiar banget to sampean. saudara to karo aku. Temu pirang perkara Ndek mau lah ketemu to. sama beliaunya. Saudara karo aku. Loh, lah kok ngerti? Mau ketemu karo aku to. Heeh. Sing dulu Pak Oni. Oh iya. Loh, saudara siapa ini? Kan aku saudara. Itu cah iki jane. Sampai ketemu Pak Oni. Lah kok. iya toh, saudara. Lah iya, salaman. Lah iya, saudara. Sampean bilang ke piye? Ayo, Oh iya. kowe Pak Ni. Oh iya. Loh, saudara siapa? Berarti kan nganggep aku saudara. Maksudnya saudara ki ora kenal kowe iki ditakoni saudara siapa Lah, ngono lho. berarti kan aku saudara. Maksudnya ngene lho, Tuk. Saudara siapa? Maksudnya kamu itu namanya siapa? Nah, Ngono lho. ngono lho. Jok kluntuk ngono mosok lali sampean iki. Ya ampun, Wong kerep Mas. melu sampeyan no. Wong ndek ya bar kok Mojokerto ngono lho, Pak. Maksudnya ki karo sampeyan dengan Pak Oni itu tidak ada ikatan apa-apa. Ya ora enek lho, nek ikatan beliau rabi karo aku. Masya Allah, Mas. Ayo Mas Kangkong. Mas Kang ngono to lho aku. Kang. Nuwun sewu, Mas. Heeh. Mula Pak Oni menika dalu menika nggih kersa nglenggahi sebabipun menapa? Sebabnya cepaki kursi. Kowe nek omong ora angger jebles lho. Mas Kluthuk, Gojek ya Gojek, Nah. ini ya empan papan. Lah iki to, Mas. Panjenengan iki bupati, orang Nggih. nomor 1 di Kabupaten Lah Nggih, nggih, Ngawi. Mas. Lah nggih kan bener to, Pak. Lah Sebabnya mosok ana apa? bupati ora cepaki kursi karepmu ki piye? Lah niki lak ya sebabnya apa kok kersa nglenggahi. Berarti kan cepaki kursi. Lah nek kursi pure jumeneng. Iya paling tidak dengan niat seperti apa beliau rawuh tindak sini tuh dengan niat apa gitu loh. Ya mirsani wayang no. Mosok ngene tahlilan. Maksudnya Pak Bupati rawuh rene, kuwi kan pasti ada visi misi atau Nah, tujuannya apa ngono lho. kuwi lho. ini. Paling tidak Pak Bupati tindak ke sini, jur ketemu sampean sebagai wakil seniman yang bisa mengeksplor dengan bahasa seniman, kuwi sing arep mbok sampaikan kepada masyarakat pangkur itu apa gitu loh. Lah aku nyampekne apa wong aku dagelan kok nyampekne apa-apa ki ya. Beri kalah karo mudin kene to. Anu penjenengan mawon Mas Cahyo, cobi. Sik to, Mas. Kula Ngoten kali lho. niki dulur niki melu pekok. Niki lak samun Jamal, anu zamanipun lak milenial. Jamal bakul mie Madiun. Ngarep stasiun ki Pak Jamal. Sing mari juduk iki lho. Hati-hati lho iki ketake bojomu ndek gedean Jamal lho iki. Iya. Jamal.
Oh no. Sing dieling. Maksudnya pripun, Mas? Ngeten lho. Misi. Ini kok erane milenial. Nggih, Pak. Zaman now. Nggih, nggih. Jadi sebagai seniman itu dituntut harus cerdas. Iya, Pak. Tidak hanya pinter mbanyol, Ini ora nih. mung nembang, ora mung nyanyi, ora mung joget, Nggih. namun mempunyai wawasan yang luas. Oke. Jadi jenengan munggah ini visi misi apa? Tema dari acara ini Partai Golkar itu apa? Nah, gitu. Anda menyampaikan sebagai jembatan dari para panitia untuk memberikan sesuatu kepada masyarakat. Anda sebagai jembatan, Mas. Berarti aku mengkurap terus diliwati wong. Jembatan tuh sampean ki nggih ancik-ancik ngono lho. Wah, benake lampu yo anjak-anjak aku. Kowe iki jane kakek ngombe pil cengohno apa piye kok? Maksudnya Mas Cahyo itu sebagai pelaku dalang. Roh, mosok Lah. ngene mudin. Lah terus ngerangkul sampean. Gendakane Lho. Iki panggungnya siapa? panggungnya sing diterop. Loh. Ini panggungnya Mas Cahyo Kuntadi. Sing ngomong sapa ora nggo panggung kuwi yo. Loh. Ora nggo panggung, lha iki gamelane sapa? Yo. Gamelane Mas Cahyo Kuntadi. Oh, tuh. Sapa? Gamelan wayang iki pisumbang dari Bapak Amin. Nah, Pak Amin nantinya mungkin diwakopke ke penjenengan. Ora mungkin wong. Pak Lah, Amin mek sitok-tok iki yo. Wah. Pangapunten, Pak. Nggih. Mula Pun pokoke muga-muga Golkar, Pak. Amin. Kale, Nyapa to? tak duduh nih kepinteran. Oh iya iya Wah, apik. iki. Apik iya ya. Iki lho, kowe kudune ngarep tenan iki. Mergane niki luwih tuwa dene kula, Mas. Nggih. Ngoten. Iki lak sing luwih sepuh, mbarep to Langkung iki. sepuh tinimbang Nggih. kula. Ngoten. Anak mbarep iki wakil wong Mbarep, tuwa. Mas. Nggih. Dadi pengarep kudu dadi Leres, tulodo. leres. Partai- Kula melih nek meling panjenengan. Nggih. Mpun nganti nyepelekke niki. Napa? Sebab niki batok bolu isi madu. Ha, Niki. madu apa ndut kuwi ya madu. Ngoten. Lah Partai- anane niki lek sami gegojekan mriki Nggih, nggih, Mas harus Cahyo. ada pesan-pesannya. Betul, betul. Dadi ora mung gojek mawon. Leres, nggih. leres, leres. Mula kula kali jenengan gatekke niki. Inggih. Bengi iki. Saling mendorong dan saling mensupport. Mengisi, Nggih, mengisi, nggih, nggih. Mel aku dulu ya. Ning ndi, Mas? Neng mburi ya. Loh, mbok jak jajan. Tak gedung ndas ngelar motor. Kok yo nesu lho kok iso. Nun sewu, Pak. Niki misi dan visi. Oh, Oke, nggih, monggo, siap, monggo. sampaikan. Jadi secara kerja keras, Kerja cerdas. kerja cerdas, kerja ikhlas. Bener. Kol Itu yang biah, di- akhlak biah, jasa dia itu harus ada. itu yang ditanamkan Partai Golkar. Ya. Wah, nggih. Karena Partai Golkar adalah partai yang tertua di Indonesia. Alhamdulillah. Paham sampean. Ngawur. Kenapa pakai Mergo apa suasana? aku ngomong kaya ngene karena saya sudah melewati masa-masa transisi 3 zaman. Loh. Kok 3 zaman piye kuwi? Ilmu Apa tuwek. kuwi? Hmm. Zaman reformasi, zaman milenium dan zaman milenial. Wah, edan. Ngertos niki? Layakno zaman Paham lho, mboten? milenial. Paham. Paham lho, Rupane mboten? kaya Paham. kolonial yan. Ayo. Milenial. Lah iya. Biyen zaman reformasi. Iya. Bapak Soeharto. Nggih. Paribasane ngantek saiki isik metu ning Facebook, isik penak zamanku to. Wih. Nah. Karena masih dikenang. Dikenal. Betul. Bapak pembangunan Heeh. Indonesia itu bisa sejahtera. Iya. Dulu Partai Golkar itu yang memprioritaskan, yang mengutamakan untuk kepentingan rakyat. Loh. Kelompok pencapir. Nah, iki kelompok pencapir. Kowe ora nutut iki. Yo ngerti to. Bocah iki nyepelek. Ngerti ning TVRI biyen disiarke Nah, kaya. kelompok pencapir. Ya, iki ilmu tahun zaman biyen Iya. iku sik Sik masuk TPRI. TPRI. TV sik TPRI. Betul. TV pemerintah. Kelompok pencapir. Ya. Edan. Kuwi membangun pertanian yang ada di Indonesia. Dengan maju pesatnya Rasah melu-melu to. Oh iya. Menengo tik, menengo. Nggih, Mas, nggih. Wong Kiai sepuh. Karena dia bagaimanapun yang dipentingkan itu adalah kebutuhan pokok. Iya. Pangan. Wih. Pangan. Iya kok iso dadak bengak-bengok kuwi lho. Jadi insya Allah sampai sekarang Golkar itu yang diutamakan adalah kepentingan rakyat, sandang pangan, bahan pokok itu yang diprioritaskan, Pak. Amin, luar biasa. Wih, kok iso Niki lho, Pak. cetol? Mas, ngeten Dalem. nggih, niki pribadi nih kok. Lho nggih. Jenengan luwih sepuh. Nggih, Pak. Tur bareng kula Sik, sik, sik. gagas Kok luwih sepuh to, Pak? timbangane Mas Kritik. Nggih, nggih. Nggih to. Yen kula gagas, jenengan luwih cerdas. Lho, nggih lho, Pak. menyampaikan visi misi. Lah niki luwih- penting, Pak. Sing kula takoki, jenengan kali niku bayarannya kayak pundi? Pakai niki, Pak. Lho, tuwek sampean lho. Loh, kula niku tuwek tapi gampang dihapusi, Pak. Oh dihapusi kok ngaku. Kok sik to yo kudune yo kudu adil to. Loh, saya lihat kinerjanya, Mas. Apapun bentuknya, itu di dalam struktur instansi atau kepemerintahan, itu lihat tingkatannya.
Jerbasuki mawa biya, Mas. Maksudnya berapa? Loh, dengan kualitas yang tinggi, itu ya disesuaikan dengan budgetnya, ngoten lho. Ngono. Ngoten. Apa? Loh. Kok apa ki piye ki? Kowe nek nyambut gawe apik ya mesti budgetnya mesti manut karo dengan kinerjamu. Oke, ayo Ngono. nyambut gawe. Loh, Butuhne pinter ke apa aku? loh, lah kok pinter kowe kok apa aku ki Ditu lho. Loh, saiki nek sampean ngomong reformasi, Iya. nuwun sewu. Nggih. Indonesia merdeka tahun berapa? 1945. Loh, Lek tekok sangel pisan, eman-eman otak lek mikir. sombong Mas, niki asli sombong lho. Iya. Panjenenganmu Lah, lagi nek person iki to. Ngone anakku umur 4 tahun iso jawab lele. Yang memimpin Indonesia pertama, Ya Bung Karno, wakilnya siapa? Bung Hatta. Loh, ya cetok iki jane. Sumpah Pemuda tahun pinten? Sumpah Pemuda. Sumpah. Sumpah Pemuda tahun berapa? Sampeyan ngerti napa mboten? Ngerti. Ngerti kok tekok. Iki Berarti berapa iki? lah. Ayo. Kok tekok sampean? 1928. Lah nggih, wis kok tekok aku. Sampeyan ki kudune tekok sing sampean ra ngerti. Loh, aku ki ngetes karo kepinterane Lah sampean. mbok tes aku apa meteng piye dites iki? Ngono. Loh, kalau kamu cerdas dengan bahasa pertanyaan yang agak mutu tekok muatan kualitasnya, Lek tekok ki sing sing rada jelimet ngono lho. apa kuwi? Sing jelimet lho. Lah iya, Iki apa? Ngono ya, dadi sing keadaan sing situasional. lega. Iki apa iki? Lampu, Apa iki? lampu. Nyapa kok? Padang. Lah niki lho Mas. Ngene iki ora cerdas. Iki blas. lampu sakmene mbane padang itu karena didorong dengan adanya strom kelistrikan. Berarti lek setrume Mesti padang. ke apa ke? Enek kabel akeh ke? Mixer, Enek setrume apa ora? enten. Kok ora padang ke? Lah ngene lho. Ngene iki lho. Dadi pertanyaan sing ngene iki. Angel mentok. Sampeyan gak ngewangi to Mas. Sik. Beda Mas, kae lak lampu. Lah iya. Mula hubungannya dengan keterangan. Lah nggih. Nah, lah iki mixer hubungannya dengan suara. Lah iya. Ini Mulai kan dia dinilai tidak listrik. berbicara itu. Dia kan berbicara strom. Ya. Tidak menjelaskan secara detail loh kamu. Ya ora? Iya iya. Lah iya. Lah iki. Kan strom tok. Lah iya to. Iki apa? Lampu. Apa kok padang? Loh, eneng setrume kok. iso. Dudu. Nyapa? Mergo matamu melek. Oh, bajirut iki. Ngono Malah lho. mata-matane dulure Lah barang. mergo matamu melek. Lah lek merem repot tengen lho. Bang Iki ini lho. apa- Dadi omong- pertanyaan tuh yang ini lho, sing logis ini lho. Ya pinter. Kowe oleh ganteng tapi pekok kowe. Pinter bocah iki. Pinter. Ya pinter lho wong DPC. Ya apik. Ngono lho. Apik. Dadi iki Pitakon pertanyaan yang apik. Iki situasional. pitakon yang berkualitas apik iki ngene iki. Iki sapa iki? Ini pemirsa yang hebat ini. Sapa? Penonton yang luar biasa. Nyapa kok nonton? Loh, karena ada tontonan yang ditonton. Kok teko rene kok ngendi? Ya berbagai penjuru. Ada Kabupaten Ngawi, Madiun dan sekitarnya rawuh semua. Gitu loh. Numpak apa kok kono? Loh. Ayo numpak mobil, motor, sepeda ya ono sing mlaku gitu, Mas. Ngebis ya ono. Nyapa kok mlaku? Kok mbok Uber? Ah, karena kodrate Gusti mlaku diparingi Sikil Nek ndek sikil iso mlaku. sing dilungguhi Pak Bupati napa nika? Kursi Sikile piro? 4. Kok ora mlaku? Sik. Anane ora mlaku mergo kursi to. Nggih. Kuwi benda mati. Lek benda mati Lek benda mati ora iso mlaku. sing diparkir ning mburi napa nika? Motor, mobil Benda mati napa hidup? mati. Kok banter mlakune? Tik ewang ono. ora Mas golek pangan dhewe-dhewe iki. Hei, sik ora iso iki. Aku ya gakal lagi. Kroyok. Ngopo? Mobil benda ngopo? mati? Heeh, benda Kok mati. saged mlaku? Mergo kuwi ana mesine. Angger nek mesine iso mlaku. Mesin jahit ki ora mlaku. Ayo. Kowe iki ngewano aku, Dik. Aku tak ngewangi sing nanggap. Wis malah aman aku. Ayo. Mangan. Kene, Kroyokan Mas. aja mek wong loro tok. Ayo. Sak bojone kon kroyok aku. Senengen lho kowe nek dikroyok iki, mangsa. Ayo. Nun sewu Pak Cahyo, kula bantu sekedhik mawon. Nggih. Karena itu mesin tidak bisa berjalan, karena nun sewu padha ana mesine ning kuwi dipancal. Lek dipancal, Mesti meneng. mulih bojomu pancalen. Engko lek melayu lapor polisi. Ngene iki lho Mas, model-model ngene kan terlalu rendah toh. Iya. Dadi nuwun sewu, Toh. tidak bisa sukses karena tidak bisa maju dia itu. Loh, Wong gelem maju, berpikir yang ke depan, Iya. akhirnya iso menang, iso sukses ngono kuwi. maksudnya pripun niku? Lho,
Sampean kan numun sewu berpikir kan cuma seperti ini. Iya, iya. Enteng-entengan. Nggih, standar. Nek sampean gelem rada cerdas, akhirnya bisa maju, siapa yang mau maju akan mendapatkan kemenangan dan kesuksesan. Kaya Partai Golkar. Betul. Lah ini. Ngono. Ini kata-kata bijak seperti ini. Pepatahe piye? Loh. Kowe iki mergo standar ning ngene wae sing dingendikake Mas Cahyo ki angger kowe rada maju saithik mesti akan meraih kemenangan. Lomba tarik tambangnya maju malah kalah. Sing ngomong sapa maju menang? Lomba tarik tambangnya maju malah kalah. Itu salah satu bentuk filosofi kegagalan adalah kunci dari kesuksesan. Pedot emosaku. Ayo. Ayo. Keroyokan aku. Lah kowe adike wong setelahmu aku nyapa aku burnilane wayang. Sing miwiti sampean kok. Ora kok Sing miwiti jenengan kok. Sapa sing maju menang? Loh, Ayo. ngene lho tegese ngene. Sinten? Napa? Rungono sik. Maksudnya Mas Cahyo ini menuntut bahwa kamu Nuntut apa? Salahku apa kok dituntut? paling ora ki Apa? ben saya pinter ana pepatah mengatakan kejarlah ilmu sampai ke negeri Cina. Golek kacang pining Cina iki. Lah ngapa? Kacang Cina. Maksudnya bisa sekolah menengah. Loh, apa meneh ning pinggir? Anu Mas. Ngene lho Mas, nun sewu Iya, jaman iya. sing Iya, saiki. iya. Kabeh wong ki wis pinter. Ngertos. Sampeyan ngerti ning medsos, televisi, Iya, YouTube, iya, Mas. mesti piye lek ngomong ngono mesti pinter. Pinter. Gitu. Ning racake yen kon bertindak nglakoni sok-sok angel. Tegese napa? Yen wong kakean omong sok-soke malah digeting karo masyarakat. Wong kakean omong ora nek gunane, tong kosong berbunyi nyaring. Sampeyan ngomong terus ngono ya ora nek Wong kakek gunane. ngomong, Ana gunane. Ora nek gunane. wah ora sadar sampean iki. Nyapa? Lho kowe rono aja rene. Nyapa? Jalange semaput. Lho sik lenggah ngono kok. Tong kosong, Berbunyi nyaring. wong kakek ngomong, Ora nek gunane. nun sewu. Apa? Jenengan paring asma sinten? Cahyo Kuntadi. Ngastono. Sik ora penak to atiku. Tik, ora Nek penak. ra penak. Ora periksa penak, ya. kadelke. Ora penak ya pijet kuwi. Sapa? Asmanipun sinten? Nembang ya? Bah, sik to. Sik to. Ini harus saya klarifikasi. Ayo, harus diluruskan. Asmanipun sinten? Cahyo Kuntadi. Ngastono apa? Dadi dalang. Sore ngantek isuk omong napa mboten, ngendikan napa mboten. Sore ngantek isuk omong. Ya omong, dalang ya omong sing dibayar omonge kuwi kok. Nah, berarti kan saged dipun wastani kakean omong. Sing ngomong sapa wong kakean omong ra nek gunane. Sampan lho kakean omong dadi dalang kondang, dadi dalang laris, Ayo. dinyang ya angel e Ram. Ayo. Ayo. Kena mboten. Sing ngomong sapa wong kakean omong ra nek gunane. Ayo. Loh, aku ki Ayo. Osik. Aku anane omong mergo makili wayang-wayang iki. Nah, Kan kakean ngomong. Kula mboten ngomong makili wayang-wayang, kan sing jelas kakean ngomong. Kan ngomong terus. Dik kok malah ngene piye to, Dik? Lah kowe nang mburi piye karepmu? Lho, neng buri Loh, ning mburi iki mesti ngakoni kalah kowe. ngeten Mas Jok Luduk. Apa? Karena Pak Cahyo itu menjadi pemimpin atau maklifat dalang. Mula Apa neh? lho, Kowe nggih pepatah apa neh kowe? beliaunya itu nuwun sewu Mas nggih. Nggih. Kabeh wae sarandening badan iki gumregah. Duh, Tangan yo bah, Nggih. mripat mendeleng, sikil jejeg keprak ngono. A, pikiran yo sik kanggo mikir lakon. Enek bakul lutuk-lutuk ya, bakul lutuk-lutuk. Kayak parampita kayak ngono. Mula nuwun sewu, wong gumregah kok leres kados dalang. Mula anggone dalang ki leh nata anta wecana gumregah tangane jejeg keprak sukune ki karena apa? Gelem jumangkah, gelem lumaku. Wong nek gelem obah, gemrabiah kuwi mesti entuk opah. Opah, bakale barokah. Nah, itu. Sikil dijangkah, Nah. tangan dikrembyake oleh opah. Maksudnya Orang pripun? gegem tangan. Maksudnya pripun? Ora. Lho, tegese menungso lek diparingi piranti genep, tangan, sikil, digunakake apa wae untuk berusaha supaya kita bisa mendapatkan kesuksesan kemuliaan. Ngono Tegese? kuwi. Kok Orang gumrikan? gegem. Eh? Orang gegem ngoten ta? Orang gegem. Nah, obah kabeh tangane. Lek gegem tangan, Ya ora entuk apa-apa kuwi. lek gegem tangan, Ora entuk apa-apa. sampean roh Chris John ora? Chris Lah, John. nyapa? Chris John. Ngerti? Kenal Petinju. Chris John ora? Iya, Apa kae? petinju. Gegem apa bekar? Kowe tau teman petinju bekar, ora nyuluk matamu. Mas, gayo pasapah liyane Mas. Ayo. Makasih Pak De ya, makasih Pak De ya. Bolomu akeh kowe. Boleh kok kayak gitu. Makasih Pak De ya, makasih Pak De. Nuwun sewu Mas. Apa?
masalahnya ngeten. Dadi kowe iki anak kono bapak. Alah moh di bapak kuwi aku. Aku di anakku ya moh, ora. Ya moh nek bapak kuwi, ibuke iki aku lah ya ingin. Oh, celelekan to. Celelekan. Bu Kesi berdiri kiri sik. Ayo, coba Niki kaya jelas apa? jumeneke. Oh, boleh. Iso gas. Arum dalu ngormati Bu Kesi berdiri. Yuk, berpadu dalam melodi. Ya. Jajal yuk, coba yuk. Ade, Elok. makasih Pak De ya. Sumunar pacar sayange, janges luwes, lewat-lewate semake, pati des mangkap, kidung, sing urung kita pocake, monggo jumana, payu warang kono, kabelan riko, olah-olah jiwaraka, Assalamualaikum para pamirsa, mesti kakak-kakak suasana. Raganging Nah, matur sik Bu Kesi. Dilengkahi karo Pak Bupati. Nah, nggih to. Ugi Bapak Haji Muhammad Sarmuji, ndek ben nate timbali Surabaya kae. Nggih. Nggih, Bapak Ari Wuryanto ya kepareng lenggah. Oh, kuwi. Nggih napa? Inggih, inggih kepareng matur, Iya. Mas Kluthuk, Dalam sayang. Mas Klitik lho. Kowe ora sayang-sayang ki nek penompone Mas Cahyo beda iso negatif thinking malah bahaya kowe. Dene to, kita harus profesional kerja. Ning omah bojone ning panggung ki partner kerja. Ya nek ora sayang-sayang Wis ngono. bene to nyapa. Ambok nyeluk yunung apa? Kuwi urusanku to. Ya urusanmu Nek ning urusanmu. panggung bojone leng kene iki dalang ki sinden. Apa ya ngono? Iya. Apa mek jenenge sinden tok? Lho iki waranggono. Lah kok iso? Sinden ya waranggono. Lah terus? Dagelan ya lawak. Lagi yoga. Yoga ya pengrawit. Lah nek dalang. Dalang ki ya dalang ya teng-teng cerit. Dalang teng-teng cerit ki lho. Dalang ki ya dalang kok. Dalang ki teng-teng cerit. Apa kuwi? Tenguk-tenguk karo cerita. Lah nek ngatur Ibu Kesi. Sugeng dalu Mbak Kesi. Ibu Waranggono sugeng rawuh. Lho, kepenak wasis to. Sugeng dalu para pengrawit rawuh. Para wiyaga. Wiyaga rawuh. Piye? Aduh, sugeng dalu Bapak teng-teng cerit. Sik kowe ra penak. Saya Bu Kesi, ae jejer karo Mas Klitik. Nggih. Pamit kula kalih Ibu Kesi. Iki Mas Klitik. Pangapunten. Nggih, nggih. Apa teko ning omahku ya? Nggih, Matur. nggih. Lah Mas Klitik. Wonten dawuh Pak Kalih Dalang. sinten menika? Sarimbit kalian Bu Kliti. Oh, nggih. Karo anu kluthuk genti. Lho nggih. Kesi. Lho, Iya lho. ya ampun. Ngapun. Ya ampun, monggo Mas Kluthuk. Nggih, Mas saya. Ya ampun kok nggih sarimbit karo blukutruk. Ora, obluk kudu kan ya tekmu. Oh iya, dek kok ya ngerti. Nek dudu asline kok ya ngerti itu lho. Nembang Bu Kesi. Nggih, nggih lho Bang, niki Mas Nembang. Aden niki. Nggih, Pak Dalang, lan Nggih. saderengipun Dalang, nembang kula kepareng matur. Siap. Mewakili rencang-rencang kru Madangkara lan Waranggono lan ugi Pak Dalang Cahya Kuntadi ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami kunjuk dumateng keluarga besar Partai Golkar Kabupaten Ngawi dan umumipun Provinsi Jawa Timur. Amin. Pun, Bang. Ingkang dalu menika sampun mercaya memberi kepercayaan kepada kami kru Madangkara untuk menghibur di acara syukuran Partai Golkar. Ngoten. Terus salajengipun kula ugi nderek ndedonga. Iya, iya. Sebab kan aku kan diparingi rezeki. Iya, Amin. Diparingi rezeki karo Iya, Partai ngono. Golkar ya toh. Ora ki nampa tok ning melu ndonga. Nah, untuk Iya. itu kita mendoakan Ya. semoga ke depan Partai Golkar semakin maju, semakin amanah dan mendapatkan kepercayaan besar dari masyarakat seluruh Indonesia. Amin. Dan Mudah-mudahan mudah-mudahan tahun 2024 ini Partai Golkar bisa dipercaya oleh masyarakat Indonesia. sesuai Iya. dengan warnanya. Ya,
kuning. Kuning. Apa Mas Apakah Jok Luduk? Kuning ki kuncaraning bakal dieling-eling. Alhamdulillah. Wiwit zaman semono ngantek saiki alhamdulillah Partai Golkar tetap Masih dipercaya masyarakat Indonesia. Luar biasa. Nggih, luar biasa Mas Blukutuk Jelukutuk. Jok Luduk. Jok Luduk. Nggih. Menika kula pikantuk WhatsApp. WhatsApp. Aku meling Saking Bunda Atin Partai Golkar Kabupaten Bojonegoro. Ingkang pundi Bunda Atin? menika. Wah, menika Bunda. Wah, panjenengan sampun WhatsApp kula Mbak Kesi, nanti kami mau minta lagu pepeling versi Partai Golkar Siap. yang dinyanyikan oleh seluruh peserta Partai Golkar Amin. dan para waranggono. Siap. Dan jangan lupa nanti kakak kami sawer Mbak Kesi. Wah. Wah, bosok pas Ngoten. sawere dicetak nih. Oh iya toh. Sawer Mbak Desi. Dadi niki sing nembang ibu-ibu waranggono kedah jumeneng kalih Oh, ibu. ning saire cakepane wis ana. Sampun enten sampun kula kirim teng grup sinden. Ayo. Oke. Ki Ki bareng bareng. HP ini sinden. Iya no. Aku meling lho, nek nggo Pripun? HP sinden-sinden diomongi. Pripun? Aja ditekek ning kene, dek ngi aku ngebel sampean bingung aku. Ya priye ya Allah piye. Lah tamu lho Mas. Piye? Main tak omongi para wedok-wedok ki nek nggo HP aja kek ning kene. Lha nyapa? Bro, bola-bali nek ngebel bingung aku. Lah kok iso? Sulit sinyal to. Lah nyapa? Loh, lah kene daerah pegunungan to Mas. Piye lah aku ngebel? Kabene. Sulit saya nelpon sulit. Ngono. Kuwi mergo kuwi daerah anu. Daerah pegunungan Mas. Karo daerah anu barang. Nik. Mulane iki penak HP sing nggo bapak-bapak. Loh, lah ngopo? HP ki lek dienggo bapak-bapak mesti disaki ning kene. Terdeteksi. Mbok ning gunung sinyalnya mesti penak. Lho sebabe Anding tower. Waduh. Pak Heri. Pak Heri gemujen. Wah, Pak Heri sedoyo Bapak Bupati. Tawere cilik sakmene. Iya. Edan kok iki. Enggak. Mbok penonton kuwi yang guyu kabeh. Wah, aku juga punya tower. Kepeling ya? Nggih, nggih. Sekedap ngalih ngantos rawuhipun Bunda Atin Bunda, sekalian ibu-ibu tapi bapak-bapak. Bu, nggih. Boleh saya Ibu-ibu kami ke bawah? Kartininya Golkar. Ha ini Boleh biar kita ke tindak bawah? sini. Butit Ya. tindak wonten ing Monggo, Bu. Pakuan Agung. Monggo, siap, nggih. monggo. Monggo Ibu. Tepuk tangan untuk jauh-jauh dari Bojonegoro ya, Mbak. Iki, iki. Tadi sudah SMS saya loh Bunda Atin. Niku sindene Partai Golkar niku. Wah. Nggih. Matur Nanti nuwun. kita mau ditanggap insyaallah Alhamdulillah. Nggih. di Ditanggap Bojonegoro. Bojonegoro ora kok wayang komplit ora. Lah apa? Iki disetel ning YouTube langsung streaming rono. Ya, Monggo enggak. Bunda. Nggih, mriki. Bunda, monggo Bunda. Ayo. Alhamdulillah. Dalam Bunda. Bunda. Nggih nek kula guyon kalih Yukesi kalih Mas Jok Lutuk sampun dimasukkan hati nggih Bunda. Langsung dimasukkan agenda aja. Ya. Monggo Bunda. Nggih. Matur suwun. Siap, siap. Pak Cahya Kuntadi. Cahyaku tadi. Wah, dereng apa nami kula? Oh dereng, Wah. nembe tetepangan menika. Nggih. Nggih. Mangke lek kerep nanggap apal, Bu. Nggih. Nggih. Kula kanton Pak Sarmuji. Waduh. Dilemparkan. Nggih, Nggih. pripun, Bu? Sugeng dalu sedaya warga masyarakat Ngawi dan bahkan niki wonten ugi saking Bojonegoro. Siap. Nggih. Mirsani Mas Cahyaku tadi kalian Mbak Ayu Kesi. Ternyata Mbak Kesi ini cantik sekali Pak Sahat. Ah niku tasik enem Bu. Nggih, Mangke ayu sangat. saranduning badan kula malih. Nah, Nggih, tuwek nggih. umur 75 ya melorot kabeh, Bu. Nggih, matur suwun. Dalu punika kalau mau Mas Pipi. sinten? Menika Mas Jok Lutuk. Jok Lutuk. Iki. Iya. Sik tak kula tak tanglet. Dalam, Bu. Niki napa? Menika lampu, Bu. Lampu. Sik rada mrono diluk. Srit. Srit. Nika gambar sinten? Menika Bapak Insinyur Erlangga Hartarto, MBA MMT. Sing kudu dieling-eling taun 2024. Kuning. Kalau mau napa namine? Kuncarane kudu dieling. Kuncarane kudu dieling-eling 2024 kudu tetep eling marang Pak sapa ayo? Bapak Erlangga. Hayo sapa? Bapak Erlangga Hartarto. Dan sekarang tahun 2022, besok 2024 harus dieling-eling. Ben eling terus, nanggap terus, Bu. Wah, iki Apik, jenenge wi. glemis meneh. Apik kuwi ini kok. Ora apik ning njaluk terus. Kaya lagu niku lho, Pak. Sing nanggap kan sempenting wong Indonesia. Lho nggih no, Bu. Nggih. Harus. Mboten ngawi tok mangke. Nggih, no, Nggih amin. sedayanipun. nggih. Keliling, Bu. Monggo pepeling. Nggih. Wah, lah Kagem taun nanggap niku lho, Bu. 2024. Oh, alah.
keliling ki pepeling. Nggih. Pepeling kagem 2024 Bapak Erlangga Hartarto. Terus Mas sik kluthuk. Dalem Bu. Jok kluthuk. Dalem. Menika sik. Sing tengah ngagem blangkon menika sinten? Menika mboten kesupen. Menika ingkang minulya inggih menika Bapak sapa to kuwi? Yo, reling. Ayo, Pak siapa? Bapak Bupati, Bu. Pak Bupati ingkang boten ngagem Bapak. blangkon. Pak Pak Bupati Bupati ingkang menika, boten ngagem nggih. Lah, menika Bapak blangkon. Bupati ngawi. Ingkang ngagem blangkon. Ingkang ngagem blangkon menika Pak Bupati ta? Nggih. Ingkang Ngagem blangkon. Lah menika jejere Pak Bupati. Nggih. Naminipun menika sinten? Bah, alah jenengan niku kok mesti anu sing mesti Mah, ngetes ora kula. dibayar. Aja bayar engko Pak Sarjono aja bayar. Ayo. Ora Kapokmu ngerti tengah, kapan? ora ngara dibayar. Mas Gitik. Menika Bapak Samuji. Sik ya, Mas. Pak Setar Samuji. tebu ning kutha Ngawi. Asik. Kok sik to? Kok iso usah kasih. Diminengke sik Bu. Saka tingkir, saka Tuku tingkir. jamur sik to. Tuku jamur di masak semur. Hayo bareng Pak Sarmuji. Jawa Timur adil makmur. Jawa Timur. Adil makmur. Bener apa ora? Kembang melati. Dironce-ronce. Ya sak penake. Ayo. Dironce-ronce cacahe 5. Ayo ndonga dateng Pak Bupati. Ayo poki. Muga-muga kluthuk ditekakno. Muga-muga kluduk ditekakno. Orang gawe Mas Jaka Cahyo. tingkir ngunjuk obat. Asik. Lajeng Bu. Joko tingkir kok gering apa ya? Ngene. Tingkir obat. Bukasi, Cik Jajan. Joko tingkir, ayo. Aku imbayang berarti iki Joko tingkir sing milenial. Bareng nggih, 3, 4. Joko tingkir numpak dokar Tuku janur ning pasar Glagah. Ayo bareng Golkar. kanggo Jawa Timur bisa berkah. Jawa Timur bisa berkah. Siji tok dil. Napa Bu? Wong Ngawi kudu ngerti Pak Sahat. Leres. Jenengan tepang napa dereng? Pak Sahat, kula niku sinten to sing Lah jenengan daleme pundi no? Lho kula Jawa Timur. Jawa Timur di Jawa Timur sisih kidul, Bu. sisa kidul niku pundi? Menika Sur Kidul. Pak Saat menika Bapak Wakil Ketua. Ketua DP. Jenengan kok pinter men leh. Dah lah kula niku asline goblok ning asline. DPC Golkar Blitar. Nggih. Apa yang ganti Pak Dodok to piye? Nggih. Pak Dedok nggih. Jenengan Blitar to? Nggih, Bu. Kudu eling Pak Sarmuji. Eling. Blitar kudu besok kudu nyoblos Pak Sarmuji. Pasar Muji kula nyoblos. Ampun mleh kok Pasar Muji jenengan kula. Ibu ki sing burung Ujung payahe ning negara. Setan sik. ngono lho. Masuk Bu Kasih nggih. no sakniki iki pepeleng. Joko tingkir ngunjuk obat. Wis enek. Joko ati demi cinta. Mikir Ngawi bareng Pak Sahat kanggo mujudke Ngawi sejahtera. Kanggo mujud Ngawi sejahtera. Amin. Amin, Bu. Nyuwun sewu Pak Bupati nggih. Nggih. Monggo pepeling kuning. Pepeleng Pepeleng. Kuning mengapa? kuncarane bakal dieling-eling. Nah, Kuncarane bakal dieling-eling 2024 kudu eling marang Pak Erlangga. nah, Ibu ngagem jilbab kuning. Kuning. Aja lali aku engko kudu diparingi. Wis tak gawakno. Lho, paringi HP lho. Sindene ugi lho Bu, sindene juga pakai baju Sindene kuning. bagiane Pak Sehat. Ah, baju kuning juga. Baju kuning Nggih, juga, monggo niki nggih. sindene Monggo. kula nggih ngadeg Monggo, Bu. nyuwun Ayo tulung. Umi. Kalau tidak berdiri nanti Pak Sehat tidak juga ke sini Nggih, untuk nggih. memberi Monggo Bu, sawet. geser mrika Bu. Cocok. Nah, geser. Ger. Ayo Nyuwun sewu, Pak sindene Dahlan. Madangkara. Nggih. Nembang. Ngene iki. Pepeleng Golkar. Iya, Pak, nggih. Sing jaket mesti was-was. Nah, Enggak nih. penari latar di sini. Nggih. Mas Yo. duduk Kon sini. monggo Bu, butin. Penjenan tengah, penjenan tengah. Ya. Ah, monggo. Iki Budi Mas entuk. Wah, iki malah kayak salon kontrol sing sitok iki.
Ya ora sembrono. Ra apa-apa, panggungnya sempit ra apa-apa, sing ditanggap meneh panggungnya besar. Wah, gede iki sok. Kuning. Kuning. Oh, nggo ada HP ora? Kuning. Kuning, Bu. Nggih. Iki. Guyang guyu randang medun ya. Dan Monggo wis pepeling di- Partai di- Golkar. di- Ya. Yang penting Bu, jogetnya. pepeling langsung mboten bawa Nggih. nggih. Mboten. Oh, siap. Nggih. siap. Monggo dados. Joget. Wis wajine Golkar pemenange. Wis wajine Pak Erlangga presidene. Monggo disengkuyung para dulur-dulur kanggo bangsa Indonesia adil makmur. Pak Erlangga iku bapak kita sing mengangkat ekonomi negara kanthi istiqomah berbuat kanggo rakyat masyarakat sejahtera bangsa kuat. Golkar iku Indonesia, Indonesia iku uga Golkar. Erlangga uga presiden kita, menang-menang masyarakat bakal menang. Golkar pemenange. Wis wajine Pak Erlangga presidene. Monggo disengkuyung para dulur-dulur kanggo bangsa Indonesia adil makmur. Indonesia, Indonesia Golkar, Golkar Indonesia, Indonesia Golkar, Golkar Indonesia, Indonesia Golkar, Golkar Indonesia, Indonesia Golkar. Wis wajine Golkar pemenange. Wis wajine Pak Erlangga presidene. Monggo disengkuyung para dulur-dulur kanggo bangsa Indonesia adil makmur. Pak Erlangga iku bapak kita sing mengangkat ekonomi negara kanthi istiqomah berbuat kanggo rakyat masyarakat sejahtera bangsa kuat. Golkar iku Indonesia, Indonesia
Bu kasih. Sami-sami Bu. Nggih, Bu, matur sembah nuwun. Kula saya salaman terima ya. kasih matur Salaman sembah ya, nuwun. matur suwun kula Pangapunten matur ingkang kathah bilih kanca-kanca Wira Pradangga kirang langkungipun ndherekaken panjenengan. Napa, Bu? Wis ta. Nggih, sembah nuwun nggih, Sampun to, Bu. Bu? Mugi-mugi berkah, barokah. Bantul nggih, Bu. Amin. Bu. Mun kesupen lho Bu. Boten. Menika dawuh saking paring asma sinten Yukesi? Ibu Buatin. Buatin sembah nuwun saking Bojonegoro. Nggih, nggih, salah satu sinden Partai Golkar Alhamdulillah. niku. Dan Nantinya sinden sedaya dipun jumenengaken iki kula lenggah dhateng wingking. kados pundi, Mas? Jan sinden loro iki apik kabeh. Ayo, lah Tak terus. delok bodine ketok. Nggih. Sing sitok iki lho. Piye Mas Gluduk? Endi puncuk, endi bongkot kok ora nek bedane. Blulus. Lha ki bodine apa? Bosor ndoswur. Lho, bosor ndaswur ki apa? Ombong ngisor mbledos dhuwur ki. Oh, ning suarane. Lah iki to. oh, Lho ki kok. duwe kemampuan yang luar biasa kok. Nggih niki. Mangsa. Golkar niku lak kuning. Nggih. Nah, iki ana sinden sing viral menjadi Ratu Podang Kuning. Sinten menika? Umi Hafifah. Ini, Dok, ini. Nggih. Yo. Nika katresnanipun Pak Haji Heri Muryanto. Nggih. Sembah nuwun. Ini, Dok. Mboten dispot niki Pak Dalang. Palah wong kene kono kene njaluk cepat barang kok iso. Wis ya wis. Blunus ya kok Seneng nyambut. ae sing lek sok ben Loh, cepet lah niki pas. Podang kuning pas. Podang Pama kuning. sampean jumeneng terus tembange. Kuwi Podang apa? kuning Podang cocok kuning. kalau pawakmu kaya manuk podang, Nduk. Pas pawakmu. Tembange piye? Podang tembang? ki yo ngene iki. Lek Mbak sinten menika? Mbak Uut. Mbak Un ki manukne beda neh. Manuk Rodok gedhi tapi dawa. apa Mas Gluduk? Iki paling ndak ki jalak uren. Weh. Apik. Menawi Wian, Mbak Kesi receh, menika, receh. menawi Mbak Kesi menika murai batu. Weh, nuansa manuke larang. Iya. Kelasnya menengah ke atas. Iya. Iya. Iki kacer. Kacer. Senengane slulup. Slulup. Dulu adus, dulu adus. Iya. Bocah biyen. Dulu mangan. Ingkang setunggal menika menapa? Menawi setunggal menika sudah berpengalaman. Iki. Iki manuk murah dadi larang. Dados Labet. weh. Dadi ngekeke. Ngekeke dawa. Weh. Dadi diludul agar ketemu orang. Ngekeke. Pas men to ya Ingkang ya. kalih menika menapa Mas? Menika cilik menika kenari. Weh, Nggih. manuk sing apa wae ora Iya. duwe ukuran wektu. Ora ana wektu. Sak wayah-wayah. Pokoke padang murup. Muro, muni. Iki perci. Ngono. Cilik ning iso mengonsumsi dengan Iya, suara apapun. suara apapun. Nggih. Lah menika Ingkang setunggal menika napa? blekok. Lah kok iso blekok iki? Angger menclok maem. Cek ning sawah, Nggih. mangan tut Bar maem. miber ning gone ringin, Nggih. nelek. Mas Gluduk, Nggih. sampean gawe falsafah kurang pas menurutku lho Lah ya. kok saged, Mas? Niki lah Podang Kuning Podang toh, kuning. Ratu Podang Kuning. Nggih. Podang Kuning ada falsafahnya. Napa, Mas? Podang itu adalah burung, ya Nggih. toh, burung yang terbang. Laras. Kuning adalah emas. Ada. Nah, dengan doa Partai Golkar terbang tinggi menuju zaman keemasan untuk Indonesia. Amin. Ngono. Iki lho. Kula mek manuk tok niku, Mas. Kuwi lak podang. Ya, Eden. Tegesipun panjenengan lak ngoten. Ah. Nek kula mboten. Apa? Podang ki pondasi dengan silaturahmi kekeluargaan Golkar tidak membeda-bedakan atribut bendera apapun. Oh, ini. iya. Ini. Apa kuwi, Duk? Dalem, Podang. Podang. manuk. Iya nek mbok Diterjemahke artikan lho. apa ngono lho. Lampun ngoten lho. Ya duwe inisiatif dhewe kok iso. Aku sing ngene iki rada bengi tak duwe ya. Wong kok irit ya. Mi? Ngono. Podang kuning ya. Nggih. Bawa napa langsung, Mas? Langkan bawa. Bawa no iki keistimewaannya itu dibawa ya kok iso. Ngono ayo Nduk coba. Mi atur nuwun. Griak-griak waton Ya kejasa. pangapunten menawi Apa? kula kesupen mboten kasebat setunggal mboko setunggal. Nggih. Ingkang ampugati Bapak Bupati, Nggih. Bapak Wakil Bupati Medion. Amake menawi wonten renan penggalih Nggih. disuwuni tindak Mas. Nggih, Mas. Oh, nggih, Nggih nggih. no, nggih. Nduk, Mi. Nano. Nadyan wujud temong peksi agawita line
Suaramu pancen apik ning sikilmu maju sisih ngono nyapa to. Nah, ngono lho. Sinden iki duwe wendana dhewe-dhewe. Lah disawang ra. Enten sinden sing bawa ki sok ngulek-ngulek kabel duntir-untir ya ana. Enek sinden sing sikile umek iki ya ana. Pancen sinden ki beda. Oh, anu duwe. Lageane ya beda. Lageane dhewe-dhewe. Nggih, ngoten. Bojo kula sinden iki wendanane mbiyak jarik kok. Piye kuwi? Angger nembang no. Heeh. Lala. Namung wujud temong peksi. Terus saya bengi. Gila. Kieting. Cek enek ya. Nyanyi. Yo. Aja guyu. Ngenyek bojoku ya. Bojone Joklutuk iki terlalu boros, Mas. Bojo kula iki bojomu terlalu boros. Apa-apa njaluk anyar. Bojo kula niku tak warai irit, Mas. Priye? Tak tukokke daster tok tanpa rangkepan tak kon gawe. Masalahnya apa? Biar bisa belajar memanage perekonomian rumah tangga. Ngirit ya ngirit, tapi sing nek dosa iki tangga-tanggamu. Loh, lah ngapa? Lah bareng isuk-isuk blonjo etek, Piye? kena srenge koyotan. Waduh, aku pas teko isuk-isuk to. Apa kaya? Lah ngapa ta? Lah mulukane dasar sing 35.000-an iki ya. Loh, karepku ya ben isis kok. Isis ya isis tapi kena srenge selorot. Waduh lah, klitik kok njaluk jangan kates. Katane. Ayo. Oh, wong kuwi adine dhewe lho kok iso. Kuwi tunggale. Roh. Bunten. Ning. Lah roh ngono ora mbok senggrek. Lah ya ben ceblok. Santai wae ya. Sakmene iki sik urung kates mari. Lah iki masake duduk jangan kates. Apa ki? Gondes. Ampun dirusui to. Ora. Kapok senenono mi. Jangan kates. Yo. Halus manis nang No. musuh bingkan golek isi podang jenar. Guyu sing kalem. Guyon kok. Heh, kowe iki lho iso guyon dhewe iki lho. Iki lho, Pak. Gatekne suarane Umi kok malah Lah iki lho guyon. ngejak guyon, omong-omongan lho kok. Ini apik lho. Mas Cahyo itu menanamkan sindenya di saat pagelaran tidak ditanamkan Iya toh. ketegangan panggung. Karep kan tajak guyon ben Iya. guyone kalem. Kaya Mbak Kesi Nah iya toh. Full senyum Mas. pamer. Napa? Untune dikawat. Hai Jis. Oh, iki. Bojoku ya dikawat kaya buke. Piye? Lah kok kleru kawate. Ukuran. Kawat 16-an. Lah terus piye kuwi dadine? Kalau dikawat dicol. Lah kuwi lek nawani kowe mulih kerja? Masak pondok tera. Mergo Tanding iki masak kaset. kawate beda. Jane iki untu kok cakar ayam aku. Iki zaman saiki pancen dagelan paling lucu dhewe rumah saku ya kluthuk kuwi tenan. Alah, wis boten Pak. Aku iso Kula niku nuwun sewu Mas Cahyo. Iki Bang. Dagel kali sinten-sinten. Riyen lak kula kali bapak kula almarhum Pak Jolega.
Terus njur kula diparingi mandat. Lek kowe nyambut. Dijak, awakmu dijak abai kirun. Iya. Dadak ngomong niki ya ngopo? Kowe dijak abai aku mbanyol dhewe. Nah iya to. Saiki mutus kowe metu ka abai. Terus? Wis le kowe iso ngadeg dhewe karo abet culne wis ngadeg dhewe. Kowe nyeret aku. Lah kowe tak goleki mergo dulurku to. Wis ora perkara kuwi asine. Mergo aku rejeki ora tak pek dhewe tak dum karo dulur dhewe. Sing ngomong sapa? Lho, Sing iso mbok apusi aku tok. Tanggapan 10 2.500. Wah, kuwi suara hati lek kuwi tenan lek kuwi. ya Allah. Wah. Takne kuwi. Ngomong iki ya ngomong. Manajemen. Klambi blangkon jare iki rumangsamu apa ora tuku apa? Ratu apa? Lho, fasilitas to. Fasilitas apa? Lho, seragam iki Angger mbok bayari mesti kowe ngomong lho. piye? Jo, potong 300 lho. Blangkon. Layakno mobil Fortuner. Lah kowe apa? Aku ijet to, Pak. Apa-apa malah semu. Matur Pak apa? Enggak, aku duduk aku ora seneng ngemis kok aku. Aku duwe kuwi tak syukuri kok. Pak, Ora masalah sing ngapusi dulurku dhewe. Sugi-sugi oleh kowe lele. ning ra ikhlas to sampean? Ikhlas. Ya Wih, apa lah Ikhlas kok koyo ngono raine. to? Ikhlas. ngono. Kok sedih. Ikhlas. Ya Om. Ngono lho, seneng aku. Hujan Mas, mboten niki lek niki rukun kalih kula Mas. Nggih. Bayari mesti padha saesti. Nah, ngono lho. Syukur. Iki dagelan dindi iki do gawe grup ning sampe karo aku tetep konsisten ngono lho. Dulur ki aja sampe medhotke. Duit ki aja sampe medhotke pas dulur. Nah, ngono lho karepku Wis ngono tok kuwi. kula niku tenan Mas. Mas Jok klitik Kluthuk. kluthuk. Nah. Pokoke Iki sing kula ganteng sios iki- nembang Loh, mboten. nembang lho ngene lho tak omongi wae. Penanaman mental. Iki nun sewu ya. Penanaman mental, penanaman ngeng. Iki awakmu aja sampe keguh. Dadi awakku iki ngomong kaya ngene awakmu ngengmu kudu tetep dadi kene guyon redel nembang. Ngene sinaumu ngene iki, Nduk. Nek perlu Sinalono to Mas niki. Apa? Lho kono butuh penghayatan kok ya anak. Hayatono. Ayo. Nah, ngene. kaya mudeng iki. Cakepane piye jajal? Ora penting catatan ki ora penting, sing penting ngeng. Waduh. Piye? Walu jiro. Kok molu jiro? Jajan. Nyapa ge molu jiro? Kuwi Lah kan muni notasi molu warep jiro notasi. Oh iya. Kowe iki kowok kowe iki. Apa molu jiro? Iki cara Blitar iki kowok iki cara Blitar. Ora kok apa molu jiro? Lah ndek iki tak tambahi ra metu ya. Yo. Yo. Nano. Merem mau aja nyamang kuwi ora. Iba bunga henga tiku. Lho, karo-karo Mas Jo klitik iki lho, Kluthuk. Jo kluthuk iki lho. Heeh. Cengkokku dadi meletrek. Malah kaya mobil lagi nintek ya. Wis tak iki tak gak kowe aku. Ora tuh ganggu wae. Lah ngono kuwi. Dadi lek arepe nembang ngenteni Sasmita, Om. Ayo nembang sing apik ngenteni iki lho. Om, ngenteni iki. Nah. Opo iki? Om dodok ngopo iki? Wes. Ya. Nano. Wis sik nomo kupingmu amandel to, Dek? Lah dereng didodok kok. Nyanding bisa. Ya coba. Monggo Pak Yoyo. Oh iya. Tak yoyo iso. Nyanding bisa dadi tambah. Jan, suarane apik tenan Jan, luar biasa Om. Pantes dadi ratu podang kuning, suarane bening, apik ya Mas Kluthuk ya. Anje. Wah. Kowe melu dalang apa? Kowe dalang kene apa piye? Pakune ku modot. Ngawur ae kudune gawe cempala wis kok.
Ngawur iki kotake ae. diplitur tutuk Iki ngangge pedhel gawe lho. plitur ya plitur sirlak lho memang kamu. Pakune lho modot. Wis ben durusi tukang dhewe-dhewe. Pakune sampean modot ora tak. Ora. Modot ki urusane UKSI kok iso. Angger tak tutup rek. Ngedan. Ayo Mas Noval, kok kowe Mas, yo. Odang kuning, tetes.
Mas Kluduk, luar biasa, saya sangat mengapresiasi kepada Anda. Nggih, Pak. Gitu, tegese le nyambut gawe bener-bener profesional. Kula niku pun to. Sak Iki sinden joget sampean melu joget. Lho nggih no, Pak. Niki kok meneng ae. Lah, Nuwun sewu kula namung menapa bagian komentator. nggih. Dados Kula menika niku guru kula, Pak. Oh. Menika mboten ateges mung meneng tapi ndelok sing marang Mengamati. Nggih, pengamati. Nggih, Oh, dados nggih. panggung menika yen kula beki kalian Mas Joko lak kirang Dadi iki prayoga. diculne joget kula kaya apa, mengke terus ning omah dituri jogetmu kurang ngene. Nah, nggih. Oh, Saya nggih. nggih, saya Sakniki hanya dados- pengamat. Oh, nggih, nggih. Pramila menika wonten serat nawala ingkang dipun Serat ki nawala, serat ki nawala. Serat ki padha karo nawala. ora beda. Nawala yo serat ki akeh nek serat nanas. Nuwun sewu Mas. Nika saking Pepunden Agung keluarga besar Golkar nyuwun tembang nika Gubuk Asmara. Nika wonten tali asih gangsal 100.000 saking penyanipun oh nggih. Saking keluarga Golkar Bu sinten kala wau? Buatin. Batin. Wah, matur nuwun. Oh niki sing diparingke niku wau Mas. Nggih. Monggo dipun tampi. Terus sik Matur Mas. nuwun. Loh. Ora enek isine aja. Sing buka kowe ya. Loh, ha sini kene Ayo, tanggung sampeyan jawab kok. sing nyekel sapa? Aku lan liwat tok. Loh, Amanah lho wi. nun sewu penjan was riyen. Wah, kula ditimbang ora kepenak. Kowe iki Mboten. Jan was rumiyin saking Batin. Saking Buatin ngersakaken gubuk. Nggih. Mugi-mugi saged kinarya panglipur wonten tali asih 500.000. Lah, endi? Lho, kula mboten ngertos, Pak. Heh? Mboten ngertos. Lah aku yo iki tak delok yo renek tak buka renek kok. Tuk, iki piye, Tuk? Tanggung jawabmu lho. Eh, Kowe aja sembrono lho. Golek- Wong aku ora demek blas wong tak selehke ning kono, sing lungguh ning kono sampean kok. golek maca kleru engko. Masya Sesal. Allah, Copit. Dengan tali asih 500.000. Kagem kru madang karya lah. Nggih. Madang karya. Nggih. Lah nggih to, gangsal 100.000. Ora sembrono lho Mas. Ki nyambut gawe ki duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Nggih, panas lho Ora kok duit iki. Senasib serumpun sepenanggungan, ngono lho. Mbok picek to mek 300 tok. Lho iki kok mbok gawa, berarti lho. Lah kowe dadi dagelane korupsi nek dadi pejabat danyo kowe. Ayo coba iki genepe 500. Sumpah mek 300. Ora, wong sing nampa dhuwit kowe ora do nyekelok gitu Mas ayo. Iki lho maunya. Cobi lho, iki lho, mripatmu ngerti ra? Gangsal 100 kagem tali asih kanca-kanca kru madang karya. Lho, iki lho, madang karya lho. Ayo jajal. 300 tok, Mas. Lho, Niki saestu lho aku kula. tulisane 500. Asah. Kowe ra ngisini-sini Mas Saya Cahyo. sing malah isine malah Buatin lho engko. Lah iya Masa- to. Aduh. Ora iso, wong ki nyambut gawe aja sok meres kringete kancane. Piro? Ngono. Gangsal 100 ingkang dipun serat. Lho, Batin. Lho, kowe ra sembrono lho. Batin. Heeh. Niki nyen pangapunten saestu. Lho, salahmu apa kok iso? Timbang kula dikeroyok jan tambah 200, Bu. Ya ta. Malah apik ta. dijalokke iki piye kowe iki ra tanggung jawab. Asine lho saya lho. Saman karo kritik iki padha wae. Nyapa? Aku mbok kon dadi media pengemisan. Lha iki lho renek tulisane apa-apa. Sing goblok ya kowe, kok ngeyel ya ngompo. Aku ro yo ngeyel wong sepelane ngene iki yo. Bangsane iki lho. Waranggono Siap, dari siap. putra daerah Ngawi Nggih, ada. Loh. Berdua ya, Mbak. Oh, Ya, nggih, niki. nggih, ya, Ah, Mbak Mbak, Bilih berdua mangke sekalian. dipun dampingi dengan beliau-beliau ingkang rawuh. Monggo nderek kemawon. Ayo, Mbak, berdua. Anu Mbak Yu, monggo Mbak Yu. Nggih, nggih putra daerah Ngawi Sembah Nuwun. Jan ini lho. Manfaatke lek Lho, dandang nggih, ngasar nggih. iki mau. Nggih. Coba nalongso Jamane urip pancen angel utune ra usah ngomel. Ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng. Ora kanca peten ngendika ana ya sing sabar. Sing cilik karo kene kae karo Om. Ki sing kene karo kono. Nah ngono pas. Abadi. Pas to. Saman asmane sinten? Reva. nek dhewe-dhewe no wis digandeng-gandengke kok. Nggih, nggih. Mas Klitik ben nakon sing cilik sama sing gede. Mas Klitik Asmamu sik. sapa, Nduk? Reva. Waduh. Oh, boleh. Iki yen pedah motor ngono Kaya bocah Revo. nom-nom sakniki benten. Napa? Niki Shogun.
Shogun ki piye? Semua orang melihat pasti tertegun karena masih kenyot dan masih gadis. Wah iya. Asmamu sapa, Nduk? Kula. Iya. Kula. Asmane sapa? Nggih, nami kula Devi. Kok gedimen suaramu? Nggih. Sik sekolah apa pun kromo? Tasnya sekolah kula. Kelas piro, Nduk? Kelas 3 SMP. Oh, Sam. Modelnya kayak Pak Bon ini. Kuwi alumni isi Surakarta. Oh, alumni toh. Walah, nggih, Mas. Niki cara anu Mas Menika- saya. Dalem Niki cara kula ibaratke bola. bola. Ini bola yang diperebutkan oleh ada 12 pemain. Wah, iki kaya anu bal-balan lah. Bal-balan. Mula sik bocah ki mesti gerebutan wong. 22. 12 karo 12, 12. 11 karo 11. Ayo. 11. Kowe iki wasite barang kok hitung ora. Kabeh Bal-balan ngendi-endi 11. 12. Lah ngono. Ngono. Asongan mbok itu. Dadi cara bal ngono bal dingge bal-balan iki kok Bal-balan. direbutkan dengan 22 pemain. Nggih. Ngoten lho. Ngono. Menawi menika cara bal ngoten kaya bal voli. Kepiye Mas? Direbutkan 12 pria. Weh, karena masih berharap. Berharap. Iya. Tembaknya sih, Ha. iki cara bolano bola tenis. Kok saged? Itu diperebutkan paling tidak ya 2 orang, ya kadang 4 orang. Weh, ada ganda, Ada ganda, ada tunggal. ada tunggal. Weh, ya. Menika Seumpama bola apa, Mas? bola golf. Loh. Lah kok iso bola golf? Ditekek mek samplu iki ngalor. Makasih. Dawi napa, Gus? Nggih monggo Siap. berdua badhe nembang napa, Mbak? Ngawi nggih. Ya, Ngawi. Ini putra daerah Ngawi. Mudah-mudahan Ngawi akan mencetuskan generasi budaya yang ada di Ngawi dan akan dikenal di seluruh Indonesia. Amin. Nembangon, Nduk. Apa, Nduk? Iya. Apa, Nduk? Cahayu. Nggih, kula sesideman mawon. Apik. Nggih, Kuwi ing sing repto ramane dalang kondang Ki Cahya Kuntadi. Iki Mbak Sukron Suwanda. Siap. Wis pokoke kudu ngati-ngati, Nduk. Cakepane, Nduk. Monggo. Nggih, Pak, mbok menawi kepareng kula nyuwun Pak Amin Sunarto kedah minggah. Mendampingi. Nggih. Ya, wis. Putra daerah nggih. Pak Amin Sunarto kasuwun kalian rakyat panjenengan, Nggih, Pak. warga panjenengan. Nggih. Monggo tindak wonten ing Pawiwan Agung. Berkahi, Monggo, Pak. monggo. Nggih. Nggih. Duduk. Ya. Wah, pengawalnya apa ya, Pak? Monggo Pak Amin, monggo tindak. Wah. Nun sewu Gus. Beliaunya pinarak wonten ing menapa Oh, arep Gongso. ngasto kendang, Pak Nggih. Amin. Nggih. Beliaunya Nggih. ngasta wonten ing Nggih. Tilaras Kendang. Oh, alah nggih, Pak Amin. Oh, alah. Recikan titi laras lho. Tak alusne Titi Laras. Lah aku kono ya pengendepan nih. Oh iya. Nggih, kula lek ditelarat desek saya menika samar kula lek ngasta wonten ing Titiyani Gandayana. Titi Yoni. Bahasane. Mawi bawa, Mbak, mumpung Pak Amin sampun lenggah lho. Agem bawa menapa langsung? Langsung ke mawon. Oke, Oh, siap, iya, iya. siap. Langsung nggih langgamipun nggih. Buka celuk jenengan. Luweh becik patenono timbang pepisahan printya kang slestya tak rewangi samudana marang kula warga Kyarwa lan Praputra. Mbak. Dewa